Yang biasa tapi luar biasa, yang berbobot Ronald Nada, ya Bukan pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang, tapi cuma sampeyan sing gawe kula terlope-lope. Akeh wong lanang rayu ning kula ngomong I love you, tapi langka sing mampu sing gawe kula tercandu-candu. Mung ayah inu sing kula kedanan, mung ayah inu sun ngerasa disayang-sayang. Ibu kenapa? Ayah inu BMY Audio Sound System. Ronald Nada, asik. Kerja bareng BMY Audio Sound System. Akeh wong lanang sing luwih, mung sampean sing dipilih. Karena langka-langka wong ning alam dunia yen cuma ayane kita. Akeh wong lanang sing tekan pada nawarkan cinta, tapi langka-langka wong paling setia mung cuma ayane kita. Ayang ambung kasih pisan. Akeh wong lanang rayu ning kula ngomong wahyu, tapi langka sing mampu sing gawe kula tercandu-candu. Mong ayah inun sing gawe kula kedanan, mong cuma ayah sing rasa disayang-sayang. Spesial buat keluarga besar Ibu Dewi, Bu Aja, Mama Rere, Mama Anu, Bu Sati, Atu Vita. Akeh wong lanang sing luwih, mung sampean sing dipilih, tapi langka-langka wong ning alam dunia mung cuma ayane inu. Akeh wong lanang sing tekan padang jaluk nomor WA, tapi langka-langka sing paling setia mung cuma ayah inu. Binokulan ambung gang sepisan nokulan simpang aja lama ngerayu ning kulang ngomong I love you nokulan, tapi langka sing mampu sing gawe kula tercandu-candu. Mung cuma ayang sing gawe kula kedanan, mung cuma ayang sing rasa disayang-sayang. Terima kasih Nokulan, matur kesuwun.
cuma ayang kita. Akeh wong lanang sing tekan pada nawakakeun cinta, tapi langkah-langkah wong paling setia mung cuma ayang kita. Ayang ambung kamping siwu, akeh wong lanang rayu ning kulang ngomong I love you, tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu-candu mung cuma ayang sing gawe kula kedanan. Oh, cuma ayang sing rasa disayang-sayang. Ayah Ainun, selamat monitor.